badane pawone ora dadi ngopo lho iki swadaya masyarakat lho iki lho ambar ketawang saparan ini swadaya masyarakat era percaya tekon Pak Lurah. Pak Lurah wis kondur diparani daleme ganggu lesane sesuk isih nitih turangga mubeng tlatah iya ora dadi ngopo sing baku awak dhewe sak gaduk-gaduke sak mrica kecut nggih ngeten iki wujude cangik limbuk sing tasih enom alang mujure katon isih timun mungkuk bujaka ibu iya iki sinden ana pira man ana 40 okean lho iki mau rencane petrol sing siji tak jalu iku tekan rampung adol melas aku garwane sapa lho alat nomor loro saka kulon kuwi yo bojo dalanku iso Mas Mariono liwah kakang sepuh jan mau lagi sampe jagong wele ndongeng babagan kawruh ngel batin mah dadi ngopo nduk pokoke matur nuwun dipun berkahi iki awak dhewe pokoke ora saged delarung-delarung anggone kegojekan sing baku awak dhewe ujupe adicara ing bengi iki supaya diandhake supaya para warga para penonton iki ngerti oh samaran iki jebul kuwi iya iki pokoke kanggo memulai Ki Wirasuta kelawan Nyai Wirasuta sing sedo temantenan kejublukan gunung Gamping Durikala Semana manut dongengane kaya mengkono niku. Lah sing slamet ingone-ingone ana Dara Putih, ana Gemak, ana Landhang. Dara Putih kuwi percaya kena ora kena sebab sak gerangku iki angger tengah wengi meh saparan iki mesti ning dhuwur ning Dirgantara kono kekiter muni sawangan suarane alung. Kuwi yo tenan. Sawangan yo delok-delokan kowe dudu sawangan iki piranti aksesoris ya. Gampangane aksesoris manuk doroku. Manuk itu aksesoris yo. Manuk gleli kok. Nah, kuwi suarane keprungu. Aku ya wis tau biyen ngrungokke dhewe. Yo ngandel antarane jam 2 bengi nganti manjing subuh iki kok ana dara. Mabur iki darane sapa coba? Gegek darane Mas Mariono mau. Oh dudu. Mas Mariono ora duwe dara, duwe napa? Beranjangan. Wah. Mabur ya. Ora dadi ngopo pokoke awak dhewe lelagon sak bisa-bisane sak gaduk-gaduke ngudhoke kabisan anggone gelar ringgit ana ing bengi iki ya. Iki olo-olo gawang kelir leyoso muga-muga berkahi amin ya. Iki ringgit ya tilarane suwargi simbah pokoke sak bisa-bisane tak openi tak rengko syukur-syukur tak tambahi aja nganti didoli wah ora nduk kualat ora tok doli tok gandheke suaramu ora ya pokoke iki gamelan ya nggon awak dhewe nduk lho ngandel ora nek gamelanku iki gamelan kelurahan lho awak dhewe iki wong ngambar ketawang dadi iki nggon awak dhewe berarti iki nggon awak dhewe kok leguri ya iki gamelan kalurahan minangka tondo awak dhewe ngambar ketawang wis dadi kalurahan budaya tepuk tangan ora didukung masyarakat ora mungkin ambar ketawang dadi kelurahan budaya pokoke disembuyung bareng-bareng iya pokoke di rumah bareng-bareng raketang kempule loro larase isih blender-blender mau kamar dino nyandang kempul pilot bareng mas ora dadi ngopo sesuk dilaras dhewe bar wayangan iki ya yo tetembangan iki rong tembang wae rehne iki wektune ya winates awak dhewe tetembangan sing digeladi iki waduh gayamu digeladi kaya latihan barang ya ora latihan kowe karo kadangku wedha sing ngendang kuwi Mas Yuda wae jan piyai siji jebul kolektor dudu kolektor dudu kolektor apa kolektor pit